Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahabbul a'mali ila Allah ta'ala adwamuha wa in qalla. Al-hadis. Hormati yang saya hormati rahimani wa rahimakumullah. Tidak henti-hentinya malah kita senantiasa rasa syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala, Allah Rabbul Izzati, Allah yang tiada tanding, Allah yang tiada banding, Allah yang telah mengkaruniakan begitu banyak kenikmatan kepada kita semuanya Bapak Ibu, sehingga alhamdulillah Allah jumpakan usia kita di bulan Ramadan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkenan memanjangkan usia kita, memberikan keberkahan pada bulan-bulan yang sebelumnya, yaitu bulan Rajab, bulan Sya'ban, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membekali kita dengan usia yang panjang. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man tala umuruhu wa hasuna amaluh." Dipun paringi yuswa ingkang panjang, ingkang berkah, ingkang saged pun ginakaken namung kanthi ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala benar-benar memanjangkan usia kita sehingga kita bisa menikmati kemudian manen ibadah-ibadah yang sudah kita mulai di bulan Rajab dan di bulan Sya'ban. Salawat dan salam semoga selalu tercurah kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in lan sinten kemawon ingkang estu-estu anggenipun tansah nindakaken menapa kemawon dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan insyaallah kula panjenengan sami tembe nginjang saged pikantuk syafaatul usma, syafaat saking Allah Subhanahu wa taala ingkang dipun titipaken dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Bapak Ibu yang dirahmati rahimani wa rahimakumullah, mengawali satu Ramadan dan alhamdulillah insyaallah mulai hari ini Masjid Jami Al-Inayah memfasilitasi panjenengan semuanya dalam menunaikan ibadah sunnah, yaitu salat tarawih. Dan insyaallah hari ini kita akan mulai perdana untuk pelaksanaan salat tarawih. Sehingga menawi hari ini panjenengan sampun kerso sareng untuk bersama-sama dengan kami untuk salat tarawih, berarti praktis jing-jing napa mangkih dalu sampun kedah nindakaken sahur. Ngaten nggih Bu. Sinaosa mbok nawi tasih wonten masih ada tangga tepalih, rekan kita sebelah kita atau sederek kita yang barangkali Bapak Ibu tasih nembe nindakaken siam nginjing malih dinten Kamis. Namun ingkang baken khilafiyah, perbedaan pendapat menika pun nginjang dumugi akhir zaman pasti ada. Yang terpenting adalah kita tasamuh Bapak Ibu, menjaga silaturahim, saling toleransi dan saling berlapang dada. Ingkang baken kados ngaten. Panjenengan sing tarawih dinten niki ya laksanakan saja. Sinaosa tasih wonten sedherek-sedherek ingkang nginjang nembe tarawih nggih mboten masalah. Ingkang baken mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkenan kemudian memberikan istiqomah kepada kita semuanya, sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ahabbul a'mali ilallahi ta'ala adwamuha wa in qalla. Amalan ingkang paling dipun tresnani dening Allah Subhanahu wa taala menika Ibu Bapak mboten namung ujung leh bongkot. Namung mugi-mugi kula panjenengan sami saged nindakaken ibadah menika selama satu bulan Ramadan menika sinaosa namung sekedhik-sekedhik, wong ya ming loro-loro kok Bu. Nggih mboten. Mangke insyaallah Masjid Al-Inayah akan melaksanakan taraweh dengan kaifiyat tata cara dengan melakukan sholat taraweh 8 rakaat untuk taraweh. Sementara kemudian akan kita tambah dengan sholat witir 3 rakaat. Bapak Ibu yang dirahmati rahimanillahi, dados kita ambil yang 8, Bu. Teras mangke pun tambah witir 3. Sinaosa wonten sedherek ingkang lenggah wonten mriki, kok kayane aku ora mantep nek mung 11. Wong biasanya aku kelasnya 23 ngoten nggih. Pun monggo sumanggaaken dumateng para jamaah ya, karena mohon maaf sebaik-baiknya imam menika ingkang paham kalian makmum. Keleresan bapak sampun yuswa 70 pinten nika. Makanya nek imame ra dikedangon terus rakaate nggih kathah, mengki kula dukani teng dalem nggih. Kowe dadi takmir kepiye? Kok salate tarawih dioke-oke ngoten. Namun Bapak Ibu bukan alasan itu. Kita mengambil tengah-tengah, sinaosa Saudi Arabia mereka semasa mereka menentukan untuk sholat tarawih mereka 10 rakaat. Nggih 10. Dengan asumsi 2 rakaatnya iftitah, iftitah menika pengantar nggih, awalan. Sinaosa khilafiyah Bapak Ibu, ada sebagian ulama yang kemudian berpendapat iftitah menika dipun tindakaken menawi sampun panjenengan sare. Ngaten Ibu? Lah mila karena kita di sini mboten sare rumiyin, bibar salat Isya lajeng pun lajengaken salat ba'diyah, mila mangke mboten mawi iftitah. Jadi langsung masna masna, loro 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 ngaten. Dan mohon maaf Bapak Ibu, insyaallah wonten mriki kajenge supados langkung cepet kados ngaten nggih. Selama kemudian jeda salat 2 rakaat, anggenipun ndedonga pun sumanggaaken jamaah sedaya. Nggih. Mangke menawi dereng marem bibar salat tarwih ingkang sampun jangkep 8 menika, mangke imam nyaosi jeda wedal supados panjenengan saged ndedonga. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, as'aluka al-jannah wa a'udzubika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kalau toh pun kemudian nanti di antara jeda 2 rakaat tasih wonten wedal, monggo pun ginakaken, karena sebaik-baiknya ucapan lafaz zikir ya, maka tidak ada ungkapan yang disunahkan oleh Rasulullah SAW kecuali kita mengucapkan Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Semanten ugi manggung ngapunten Bapak Ibu, sak sampunipun tarweh mangke salat witir nggih, kita 3 rakaat, maka ada yang melakukan 2 salam kemudian 1, namun insya Allah kita akan awali nanti dengan pelaksanaan 3 rakaat langsung. Dan sak sampunipun salat tarweh, salat witir, maka sesungguhnya di antara sekian banyak lafaz doa, maka yang paling rajih niku yang saya pahami, maka panjenengan sumanggaaken, maka bacanya namung pendek ibu-ibu, bapak-bapak nggih. Subhanal Malikil Quddus, Subhanal Malikil Quddus, Subhanal Malikil Quddus, Rabbul Malaikati Warruh. Kali kai paling Mas Moko apal. Apal nggih kula sing dawa, kula cilikane ten mriki kok. Subhanal Malikil Quddus, Subuhun Quddus, Rabbuna wa Rabbul Malaikati Warruh. Allahumma inni a'udzu biridhaka min syakhatik wa bi mu'afatik min 'uqubatik wa a'udzu bika minka. La uhsi thana'an 'alaik anta kama athnayta 'ala nafsik. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Apa gitu Bu? Mungkin darani rapi tatus dengan lih kula. Namun mangke yang kita laksanakan di sini nggih niki ingkang kita tetapkan dengan teman-teman yang ringkes ibu bapak sing dereng hafal men cepet hafal dipendet sing pendek mawon. Artosipun sinaosa pendek, dari sekian banyak hadis yang menyebutkan bacaan inilah yang paling sahih menurut kami Bapak Ibu dan beberapa ulama. Mangke menawi Bapak Ibu enten ingkang remen ingkang panjang pun sumanggaaken ngaten. Bapak Ibu rahmati rahimani warkullah, ini gambaran sedikit yang terkait dengan pelaksanaan kaifiyat tata cara sholat tarwih. Namun Mbok nawi nyuwun ngapunten, Bapak Ibu, Masjid Al Inayah mangke ngaturi pembicara, penceramah yang insya Allah kapasitasnya sudah teruji ngaten nggih. Dan banyak dari mereka yang kemudian punya gelar LC, Bapak Ibu. Enten ingkang pirsa LC mereka apa? Singkatan nih, Pak, Bu. Nek kula niku MPD, meh padha dokter. Ning belum dokter maksudnya. Nggih. LC nek enten pirsa, Bu, Pak? LC niku lancar ceramah. Mboten nggih, LC lisen. Jadi banyak yang lulusan Timur Tengah, Saudi, Madinah kados ngeten. Artosipun mesti langkung pinter lih kula jenengan. Mila Bapak Ibu, mangke barangkali dari sebagian ustadz atau pembicara yang pun aturi untuk kemudian memberikan tausiah kultum wonten mriki, enten ingkang ngersake, "Mas, mangke kula nyuwun 4 4 3 derek mawon, Bu." Ada sebagian dari ustadz mbok nawi mangke sak sampunipun salat tarweh kemudian derek supados nyuwun panjenengan mengiringi atau menirukan bacaan yang lebih panjang. Pun derek mawon. Pokoknya ten mriki prinsipnya Inayah P3. Napa, Bu? Piye piye penak ngoten mawon. Sepakat, Ibu, Pak? Wah, niku wis paling penak. Kula nak ditekoni ngoten, jane Inayah niku Muhammadiyah apa NU? P3 kula ngoten. Piye piye penak ngoten. Nah, artosipun kita mengambil tengah-tengah supados mangke sami sekecanipun sedantenipun ngaten. Sinaosa ngapunten, Bapak Ibu, kita memfasilitasi untuk yang hari ini nyumanggaaken ada sebagian yang kemudian derek tarweh, nggak ada masalah. Toh nginjang boten poso, jenengan saat niki derek tarweh pun boten masalah kok. Leres boten, Bu, Pak? Nggih. Dados nggak ada masalah. Bapak Ibu yang hormati rahimanillah, mewakili takmir ada beberapa hal yang barangkali akan saya sampaikan di kesempatan pagi, mohon maaf, kesempatan dalu ingkang saya menika. Ingkang sepindah, Bapak Ibu, insya Allah selama satu bulan, selama Ramadan, kita akan membersamai jamaah semuanya untuk pelaksanaan Ramadan menika yang pertama dengan program Kultum Subuh. Dados mangke pun suwun ingkang baken kita sudah ngaturi sekian banyak pembicara untuk mengisi kajian sholat subuh, Bapak Ibu, dan nanti setelah sholat subuh ada kultum. Semanten ugi nanti kita akan melaksanakan kultum juga sampai dengan sebulan penuh, yaitu sholat tarweh. Satu hal merujuk pada hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Bapak Ibu. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah." Bilih sinten kemawon, Bapak Ibu, yang tindak wonten masjid, menghadiri majelis ilmu saking dalem niat ramung salat tarwih atau salat subuh tok, namung derek pados ilmu untuk mendengarkan ceramah, tariqan ilal jannah, maka baginya Allah mudahkan jalan menuju surga. Bu, mlebet surga niku wangel banget. Di Ramadan menika Masjid Al Inayah menyediakan paket yang murah meriah sing ra modal, kantun panjenengan lenggah ngrungokke niku Allah akan mudahkan jalan menuju surga. Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Jadi barang siapa yang kemudian meniatkan dirinya boten namung salat tarweh, tidak hanya salat subuh, tapi kersa sekedap untuk kemudian kendel sekedap hanya sebatas mendengarkan kultum, maka Allah mudahkan jalan menuju surga. Yang berikutnya, Bapak Ibu, mangke monggo ingkang kagungan putra wayah kita ada program TPA nggih. Dados sinaosa mboten namung Ramadan, tapi insya Allah di bulan Ramadan akan kita intensifkan untuk pelaksanaan TPA. Dan insya Allah mboten namung tidak TPA, mudah-mudahan nanti ada paket bonus yang tidak TPA nanti ngiras-ngiras sambil nenggo kita berbuka puasa bareng. Nah, terus program yang ketiga, Bapak Ibu, yang kita sampaikan, yang akan kita laksanakan di Masjid Al Inayah menika, yaitu adalah pelaksanaan iftar atau buka bersama di halaman Masjid Al Inayah. Nah, untuk itu Bapak Ibu, sekali lagi kembali menegaskan bahwa mewakili tim takjil yang dipandegani Mbak Erna dan Bu Irna, Bu Sri, Bu Eni dan seterusnya yang selama ini sudah teruji, Bapak Ibu, Kita sudah menyelenggarakan Jumat Berkah selama 1 tahun dan itu sudah berjalan. Dan alhamdulillah animonya tinggi Bapak Ibu. Tidak pernah kita sediakan Jumat Berkah kok sisa ini mboten wonten. Maka tim dapur kita sudah teruji. Mila untuk itu support dana kita butuhkan dari untuk pelaksanaan itu. Maka mohon Bapak Ibu, jurnal yang kita terima sampai hari ini mereka yang terkumpul untuk donasi iftar itu sejumlah 10.250.000. Pada hari ini nembe angsal semonten. Maka kemarin kalau nggak salah masih wonten saldo Jumat Berkah mbok nawi sekitar 1 juta. Ini saya akotkan pun suwun wonten ngarsanipun panjenengan sami, sisa Jumat Berkah yang panjenengan donasikan ke kami akan kami alokasikan untuk iftar buka bersama. Lah Bapak Ibu rahmati rahimani warahmatullah, dados insyaallah programnya yang akan kemudian kita up, yang akan kemudian kita giatkan program selama Ramadan kados ngaten menika, yang jelas adalah setiap yang kita laksanakan adalah bagian bagaimana kemudian supados kula panjenengan sami menika saged mlebet swarga kanthi langkung gampil. Dan ini saya mengutip, menukil sebuah hadis Bapak Ibu yang diriwayatkan dari Abdullah bin Salam Rasul radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, wa an Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu an abi an Nabi sallallahu alaihi wasallam qal ya ayuhan nas. Dari Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ya ayuhan nas, wahai semua manusia. Rasulullah SAW bersabda, afsus salam, maka tebarkanlah salam, berikanlah kebaikan kepada semua orang. Sebagaimana Rasulullah SAW menegaskan dalam riwayat hadis yang lain, ittaqullaha haitsuma kunta, bertakwalah dimanapun kita berada, wa'atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, dan ikutilah perkara-perkara buruk kita itu dengan perkara-perkara yang baik. Niscaya keburukan-keburukan kita itu akan tertutup dengan kebaikan-kebaikan yang kita lakukan. Yang berikutnya redaksi hadisnya, wa khaliqin nas, dan berbuat baiklah, serawunga dengan tonggo tepale saudara semuanya, bi khuluqin hasanin, dengan akhlak, dengan adab kita yang mulia. Maka di sini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada sekian banyak jalan yang memudahkan kita menuju surga. Yang pertama, bagi kita menghadiri majelis ilmu dengan mendengarkan kultum, dengan mendekati kajian. Yang berikutnya afsus salam, menebarkan salam. Yang berikutnya wat imut ta'am. Di sini ibu bapak asring dalam aturaken wonten kajian Jumat sore, karena kebetulan saya tim fundraising nggih, penggali dana sing kula semuprak-nguprak ngaten. Yen ngapunten kula sok kadang yo nganggo isin-isin titik ngaten. Sok kulino njaluki nggih. Wa at'imut ta'am. Jalan sekian banyak jalan yang Allah mudahkan kita menuju surga adalah wa at'imut ta'am, memberikan makan. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ayul islami khairi ya Rasulullah, tunjukkan kepada kami ya Rasulullah perkara dalam Islam yang baik. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boten ngendikan kowe salat sing suwe nek bengi, zikir sing akeh dan lain sebagainya. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ayul islami khairi ya Rasulullah, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tud'imut ta'am wa taqra'us salam ala man 'arafta wa ala man lam ta'rif. Sesuatu perkara dalam Islam yang dianjurkan adalah tud'imut ta'am, kita memberikan makan, wa taqra'us salam, memberikan kebaikan, menebar kebaikan, ala man 'arafta wa ala man lam ta'rif, kepada orang yang engkau kenal ataupun orang yang tidak engkau kenal. Maka nyuwun ngapunten Bapak Ibu, sinaosa ingkang nyaosi iftar menika tangga tepale warga masyarakat RT RW Samirono Remejan dan sekitarnya. Namun mangke mbok nawi panjenengan ajeng akan mempersani yang derek iftar ten mriki mbok nawi priyantun saking tebih-tebih. Enten sing saking Kalimantan, Sumatera, Jambi, NTB ngoten nggih. Karena nanti kita juga akan buka iftar menika untuk warga masyarakat dan khususnya juga untuk terkait dengan jamaah semua yang ada di Masjid Inayah. Maka ala man arafta wa ala man lam ta'rif, sinaosa panjenengan menika nyaosi unjukan daharan kagem piyantun ingkang boten tepang, tapi itu semuanya kebaikan. Ala man arafta wa ala man ta'rif, mal lam ta'rif. Selanjutnya hadis itu dikuatkan, Bapak Ibu, ma wudi'a ta'amun illa wada'allahu fi barakah. Tidak ada makanan minuman yang engkau sajikan, yang engkau berikan kepada orang yang engkau kenal maupun orang yang tidak engkau kenal, kecuali keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Maka apa itu, Ibu, berkah? Ziyadatul khair, kebaikan yang terus bertambah. Dan insya Allah, Bapak Ibu, perumpamaan orang-orang yang menafkahkan rezekinya di jalan Allah menika, sing sami infak, yang senang memberi, senang weweh, maka ibarat kita nandur pari siji, tukul pang pitu, setiap cabangnya akan menghasilkan 100 bulir padi. Maka panjenengan boten ajeng kainan, boten ajeng kelaparan, kalau toh pun kemudian kersa ikhlas menafkahkan sebagian rezekinya untuk memberikan iftar di Masjid Al-Inayah. Maka ini senada dengan Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada kita semuanya dalam surat Al-Mu'min. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli ay ya'ti ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Dan nafkahkanlah sebagian harta yang engkau punyai, yang Allah karuniakan kepada kamu sebelum datang kematianmu, Bapak Ibu. Fayaqul, orang-orang yang mau diambil nyawanya, yang mau diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, nek wonten kesempatan mereka hanya minta. Fayaqul rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, ya Rabbi, panjangkanlah usiaku sing tak suwun namung wa asaddaqa wa akum minas salihin. Men aku iso sedekah. Karena sedekah adalah wa akum minas salihin, sebagai bukti bahwa orang-orang solih itu adalah orang-orang yang senang menafkahkan sebagian rezekinya. Yadul ulya khairum min yadis sufla. Tangan di atas menika langkung sae tinimbang wonten ngandhap. Kalau sampun ngetik Pak RT Mas Kris ini RT pinten? 36. RT 35 nggih pun kula seneni adi kula piyambak. Kuwi pokoke dadi RT kudu iso kolektif, sak ora-orane support ning masjid. Wong sing iso sami ngunjuk dari ya wargamu, kula ngoten. Mila mangke nyuwun ngapunten, Bapak Ibu, menika nyeplik rembug, mbok nami mangke dalem dawuh lari-lari mbak-mbak menika supados mangke saged silaturahim wonten panjenengan dalam panjenengan, mbok nawi ingkang wonten ajeng nyaosi dan lain sebagainya, nanti bisa konfirmasi kepada teman-teman atau rekan-rekan takmir dan lari-lari yang tindak silaturahim wonten dalemipun panjenengan sami. Dan sebagai hormati rahimani wa, itulah sedikit bagian dari keutamaan kita bahwa sesungguhnya orang-orang yang kemudian menafkahkan sebagian rizkinya, yang mengorientasikan rezekinya untuk sedikit saja memberikan makan buat orang lain, maka baginya Allah akan mudahkan jalan menuju surga. Dan yang berikutnya, Bapak Ibu, wasalli bil laili wan nasi wan niyam tadkhulul jannata bissalam. Bagi mereka yang kemudian kersa wungu dalu, mau bangun malam di antara orang-orang yang tidur, maka Allah Subhanahu wa taala akan memasukkan kita ke dalam surganya kanthi selamat. Dados Bu, Pak, tidak ada jaminan bagi orang-orang yang Allah masukkan ke dalam surga mereka mboten mampir neraka. Maka yang diminta, Bu, Pak, setelah zikir sholat menika, setelah sholat ada perintah Rasulullah SAW memperbanyak zikir supados kula panjenengan sami dipun tebihaken tidak dimasukkan ke dalam neraka dengan lafaz Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Pun waos kaping pinten, Bu, Pak? 7 kali, maghrib kalian subuh khususnya. Maka Bu, Pak, dalam hadis yang sahih ini Rasulullah SAW menjamin Allah akan memasukkan siapa saja yang pertama mereka yang menebar kebaikan, serawung tonggo tepalih dengan baik, yang kedua memberikan makan kepada saudaranya, yang ketiga kerso solat malam. Maka Allah Subhanahu wa taala akan memasukkan semua itu yang mereka memiliki amal tiga tadi kanthi slamet, boten mampir riyin wonten neraka. Dados ngaten, Bapak Ibu, intinya kita mohonkan bantuan support dari jamaah sekalian. Mudah-mudahan Allah melapangkan rizki kita semuanya. Kita bisa mengambil bagian untuk bisa memberikan sedikit hartanya, sedikit infaknya untuk bisa mensupport kegiatan yang ada di Inayah. Dan saya yakin, Bapak Ibu, sinaosa nyuwun ngapunten, niki logika kemawon. Kula maringi mungkin hari Senin ming 10 pincuk, 10 bungkus. Sementara kula nderek ten Inayah niki meh 20 dina. Kira-kira tuna napa bati niku? Itu yang dimanakan berkah, Bu. Jenengan ngaosi nek dicakke niku mung oleh 10 bungkus. Ning gandeng saged tindak ten masjid malah keporot sesasi full, maka jenengan saged ngunjuk dahar malah ping 30 dina niku. Bati niku. Itulah ziyadatul khair, Bapak Ibu. Maka saya kira, Bapak Ibu, itu tidak akan mengurangi bagian rezeki kita. Dan insya Allah, nyuwun ngapunten, kita tidak bisa menjamin bahwa anak keturunan besok nek jenengan sampun sida niku do kalian terus wakafke, sedekahke nggo orang tuane. Mila mumpung jenengan tasih sugeng, maka wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli ayati ahadakumul maut. Nafkahkanlah sebagian harta kita sebelum datang kematian kita. Kita mboten mangertosi, Bapak Ibu, jenengan kula akan masih dipanjangkan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai dengan Ramadan berikutnya atau enggak. Ini bukti, Bu. 2 tahun yang lalu, satu yang tahun yang lalu, saya masih ditemani simbok, ibu saya. Ning dinten niki pun mboten. Maka insya Allah anak keturunannya akan menggantikan apa yang diatur ke ibu saya. Bu, nah ingatan Bapak Ibu, enten lepat nyuwun ngapunten saestu mewakili tadi takmir Masjid Al Inayah, kita memohon bantuannya untuk bisa mensupportkan, untuk bisa menyukseskan kegiatan, dan di flyer-flyer yang kita buat kita butuh sekitar dana 100 juta untuk pelaksanaan kegiatan satu bulan penuh. Mudah-mudahan saged cekap ngaten. Karena kemarin saya hanya sampaikan kepada teman-teman, kita lakukan bagian kita dan Allah selesaikan urusannya. Allah selesaikan semuanya. Mudah-mudahan Allah berikan kemudahan untuk kita semuanya dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kemudahan kita bisa melakukan ibadah selama bulan Ramadan mereka. Allahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.